Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rayu. Di video kali ini saya berada di wilayah Jatirejo, Mojokerto, Jawa Timur. Tepatnya berada di situs petilasan Mahapati Gajah Mada, teman-teman. Nah, di lokasi ini merupakan tempat pertapaan dari Mahapati Gajah Mada. Nanti kita akan masuk ke salah satu tempat yang paling sakral yang ada di sana. Cuman nanti juga ada bincang-bincang dengan juru pelihara, dan juru peliharanya ini itu biasanya itu kesurupan dirasuki oleh Mahapati Gajah Mada. Kita akan cari tahu, mengulas tentang kehidupan Mahapati Gajah Mada pada zaman dahulu bagaimana, dan tentang perdebatan tentang lahirnya Gajah Mada itu di mana gitu ya. Nanti kita akan bahas. Nah, di sini ada sebuah ikon, yaitu dari Mahapati Gajah Mada yang sedang bertapa. Sangat luar biasa ya untuk patungnya ini. Terus di sini pun juga ada sebuah patung dari Ratu Tribuana Tunggadewi, teman-teman. Perwujudan Sang Ratu Tribuana Tunggadewi ya. Coba kita ke sana ya. Kita lewat sini saja, teman-teman. Nah, suasananya juga cukup asri, cocok untuk berteduh, tapi di sini suasananya juga cukup mistis ya. Nah, kita akan masuk ke sana bersama juru pelihara, yaitu Mbah Tuminah, teman-teman ya. Dan beliau biasanya itu kerasukan atau Mahapati Gajah Mada itu masuk, ya percaya tidak percaya, nanti kita akan melihat sendiri. Beliau itu Mbak Tuminah itu dirasuki oleh Mahapati Gajah Mada, dan juga dirasuki oleh panglimanya kalau tidak salah gitu ya, pengikut setia Mahapati Gajah Mada. Tapi untuk sejarah di lokasi ini juga berbeda ya, nanti kita akan ulas juga. Nah, bagaimana kelanjutannya kita akan diantarkan masuk oleh Mbak Tuminah, dan nanti kita akan berbincang-bincang juga dengan beliau. Oke, langsung saja kita masuk ke dalam sana, teman-teman. Sekolah arum arum gandane sedep rasane putih rupane buku semenyang matu-matu jejeg sak sapa lanang gandane mengambar-ngambar ngebeki persebane para pinisepuh Mojopahit. Monggo kula aturi Pak sedaya. Wonten lupat-lupute kula nyuwun pangapunten, wonten kirangane sajene, wonten kekirangane suruh mbakone kadang-kadang kula suwunaken pangapunten. Monggo ya. Kula aturi nglampahi piyambak-piyambak. Kula namung kangge nuduhaken cara dalan, kula namung kangge nutur. Putu-putu sing marak sepo satemene. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis. Wis gak ono. Kabeh. Oh, Pak Dene. Tuhan ngersane ingsun tak aturi bondo donya. Tak aturi seger waras. Ayem tentrem tegene maneh panjang umure, ngerti? Donyamu ruwet. Mucuki mung kasih. Mucuki taun iki mung kasih, mbuh besok taune tak suwun karo Gusti Allah aja mung kasih dhisik. Entenono rejane putra walas sing cilik-cilik. Sing ketuwa ya ngono, sing wis rumah tangga.
Muga-muga lancar rezekine keh barokahe. Tak suwunke karo Gustine kamu kuwasa. Ngerti? Bejo bejane sing lali, bejo bejane sing eling. Ya eling keh slamete. Nek lali akeh dilakane ngerti to ra? Mulane sabar nrimo ayem tentrem. Aturi wawasan kali ilang kedunge, pasar ilang kumandange. Timbule watu itu sileme gabus. Zaman dahulu ki gabuse kambang. Saiki gabuse kelem. Iki walike donyamu jagat sak isine. Donyamu iku digulung digelar. Sunane dipulih satriya paninge teko pojok loretan. Ayem tentrem tegeniman panjang umure. Ngerti ora? Kaya mangkono tak aturi wawasan ora tak aturi bondo donya. Nek sliramu kudu golek bondo donya ora nggo kene. Kono nang Gunung Kawi, ning Bucangan apa ning Ujang. Nek golek bondo donya, lah nek golek derajat pangkat, muga-muga wae anak putu wayah marak sebo ngarep ingsun. Unggul derajate, dhuwur pangkate, gedhe bayare, ya to ora? Ha sing ati-ati lan waspada. Becik ya ketitik, ala ya ketara. Sapa nindakake salah bakal seleh. Sapa nindakake angkul muka gampang cilaka. Aturi wawasan. Iso dudu demit, dudu setan, dalem manusa. Saking urung dilanjut karo Kang Kuwasa dincepno ning Puseur Majapahit. Kon bantu kawula Majapahit, kon bantu donya Majapahit jagat sak isine. Ngerti ya? Kula sing ati-ati lan waspada. Sing tuwa ya ngono kudu bimbing anak putune, kudu bimbing umate. Tindake kliru, kancane dibenerke, tindake bengkong dikencengke. Tindake nasar dijujurke, ngerti? Sing ati-ati lan waspada. Becik ya ketitik, ala ya ketara. Donyamu Jawa Barat, Jawa Timur. Maju ajur, mundur lebur. Mula sing ati-ati ki cara wong unduh-unduh tandurane dhewe-dhewe. Yen tandurane apik, dhuwur-dhuwure apik, turun ping pira wae ya apik. Ya akeh olehe keh rezekine. Lah nek dhuwur-dhuwure ala, wine ala, masih turun ping pira ya ala. Ngerti ya? Mula sing ati-ati lan waspada becik ketitik ala ketara. Sapa kang tindak salah bakal seleh, sapa tindak angkul muka gampang cilaka. Tak aturi wawasan. Zaman saiki aja sembrono. Guntur, gempal bumi, banjir. Gunung meledos, ya ta ora? Lah mulane kaya mangkono pusing hati-hati. Nek gembul nyambut gawe tunggal sak pabrik, nek nyambut gawe tunggal sak kantor. Dilokno ngene-ngene ya wis meneng wae. Ngaji kuping budhek mata pijak, jembar dadane jero segarane amba jangkahe bagus tindake, lancar rezekine. Ngerti ora? Lah mulane kaya mangkono aja sembrono. Zaman saiki ayo matur apa sing bakal ku aturne. Singkat sejarahnya niki Mbak. Petilasan Gajah Mada niki piye? Lah iku mau wis diparingi sejarah. Sejarah ingsun iki ya pertapa ning kene umur 20. Nganti umur 30. Uncak tekan kene. Kepengin munggah derajatku, kepengin mlaku maneh. Kepengin dadi patih. Asmane ingsun Dipoyono. Lah tak aturi wawasan. Sowan ngarsan ingsun ora tak aturi bondo donya. Tak aturi pengalaman. Napa leres niku, Mbak? Niki napa yang Gajah Mada niki asline ndugi Lamongan. Teko dusun Modo. Modo Lamongan. Ingsun tekan kono, lahiran kono. Nek ibune ingsun ning Gunung Ratu. Ingsun ki ora ketok dasate, ora ketok ragane ning sukmane sing nglindungi putra wayah. Ngerti? Lara tak wang goleke tombo, susah tak wang goleke kanugrahan. Aku muga-muga iso dadi
Pak Lurah. Muga-muga iso dadi lurah. Iki nek pendaftaran bupati. Aku tak ikut iso dadi bupati. Iki ana pendaftaran DPR. Aku tak ikut iso dadi DPR. Ngerti? Nggih. Mula sing hati-hati lan waspada. Ayo matur apa sing Nggih. daturne. Menurut informasi yang kula terima niki wonten pusaka. Sokone sapa? Rumah tekan ndi? Yen ora ana pusaka, pusaka ini tak singitno kabeh. Aja sampe muncul. Nek muncul kok dadi Dahala, dadi tukar patu karo bangsane, karo kancane, dadi ton pinaten, ngerti ora? Nggih. Ayo kaya mangkono. Sing kandha sapa nek kene nek pusaka akeh. Akeh pusaka. Zaman dahulu. Mriki. Tapi pusakane wong sing berjuang-berjuang. Kaya mangkono. Aja elu, aja tembung jare. Tembung jare kuwi ora kena digugu. Ngapunten. Ayo tembung jare iku jare wong liwat dalan. Jare wong nyambut gawe. Iki ngono iki kono ana ngono ora kena. Jaran Majapahit iki citus. Putih. Nah, mulane sing hati-hati lan waspada tak bantu milih ke banyu kali apa tujuane, apa kekarepane, muga-muga nggo jurite, dhuwur derajate, gedhe pangkate. Jembar dadane, jero segarane, amba jangkae, lancar rezekine, bagus kelakuane, ngerti yer? Nggih. Wis tuku sakmono aku tak balik. Nggih. Yen sowan rene nggawa kembang telon, kembang setaman, suruh mbako, rokok jarum super. Ngerti? Nggih. Ora ana ora dadi apa tak paringi pangapura muga-muga mbiyen nguri yen sowan rene, tindak rene ya. Nggih. Sing hati-hati. Nggih, ngapunten. Aku balik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini kali-kali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dagang bayas. Judut Udut. jalem cupen. Oh enggak. Enten mboten enten lho, Mbak. Ora ana. Ambil jarum biasa iki. Jalem cupen. Jarum cuben. Sinten malih niki, Mbah, sing masuk ten ragae sampeyan niki, Mbah? Iki limang lada ulung. Limang lada ulung. Limang rada. Liman, Mbah Liman. Ngerti to lah. Mbah Liman niku napane Mahapati Gajamada, Mas? Wis ora takok cetape. Oh, setape nggih. Cetape balung peduang dadi senopati zaman dahulu. Nggih. Saiki dadi senopati enak, rupane mobil, cikangane piston. Nggih. Ya to lah. Nggih. Gawe wek angongi bimbingan. Tenep ning walung. Ku tego tate, tego tutu. Nggih. Lah nek zamane mbahmu mati Gajamada kalau ingsun dadi senopati. Senopati Beduang. Ora ditangongi kok ditangongi nek ditangongono. Udut wae ora diparingi. Udute celutu. Rambut jagung dilinting slet. Mbuh rambut apa-apane. Udut celutu. Saiki aku ya lah cuti.
Jalum cupen pabrike jalum ditutup, Tasik. Nek ditutup tabonge. Tasik, Mbak. Hah? Tasik. Tasik buka. Ulung buka. Belum. Tak terima. Sing hati-hati lan waspada. Nggih. Becik ketitik ala ketala sapa kang tindak salah bakal celeh. Ya neling akeh cameke, ya lali akeh cilakange. Yen bekase Senopati ya ini iki. Iki enak dadi Senopati. Umane mobil, cekengane piston. Tangongi pimpingang perlu tenep ning walung. Mulut tego tate nyendok tego toto, ya ta lah. Nggih. Olah bener kancane dus ngono. Jos. Kanggo. Ngerti? Ayo ngono, tak gandane. Aku olah golo. Kecekeng musuh dilangket. Biyen nulung kecekeng musuh giateng ingsun karo selilamu. Saiki ya giateng selilamu. Kecekeng musuh dilangket. Senopati Majapahit ditaleni dilut gak kalu-kaluan. Majapahit rajane nggo endi duduhna. Nek kok duduhna ora tak pateni. 10 dadi 20 dipateni gugul ning palagan belani putra Majapahit. Belani negara Majapahit. Ngerti? Nggih. Ono sak kandhane tanyake maneh dipuki buk. Gak ngaku. Gua puki terus. Karyawane, Bang, nek ditakongi gak gelem nyauri. Lambene Bang, lambene iki dicilet sae. Nek kene pedhot kene. Nek utut iki kene gak cah. Nek kok kene cah. Bus ngono itu. Wakongi maneh pukine. Lemek. Dipukine. Napa niki, Pak? Nggene sampean niku ten seberang dalan kilen niku ta, Pak. Kok wonten watu niku terus kok Ya kene itu Bali gajah. Oh, niku gajah. Gajahe nang kono, patokane nang setinggin. Oh, nggih. Menucane ya nang kene ya dadi citok karo Mbah Pate Gajah Mada iki. Eneng Mbahmu Pate Gajah Mada ya eneng ingcun. Eneng ingcun ya eneng Mbahmu Pate Gajah Mada. Ngono tak kandhani. Meng aku gak ya, gak ya. Nek buk. Takon ngene, ayo. Senopati Majapahit ditakongi kok gak ngaku, ayo ndi? Donya Majapahit. Takoki donyane. Gua puki sithik terus. Karyawane malane, Bang. Nek ditakongi ora temaul. Takongi Raja Majapahit ora ngaku, takongi donya Majapahit ora ngerti. Gigike cintekne, gigike diciciki entek. Wis puine. Nek dene ngaku lidahe dolor-dolor diputun-ten. Nyundalah kecanyalah nek kucing Candramawa. Dijaluk lidahe saithik kalau dipolono. Nemplek-nemplek. Putunane diguwak. Tak kandhani Solo. Saiki dadi senopati guyang-guyu enak. Ya ta lah. Nggih. Sing ati-ati lan waspada, becik ketitik ala ketala. Zaman dahulu Solo. Sae wangi Solo ngene lah endak kok. Wis saiki apa pendaluke jeneng Sila tak bantu. Milih ke banyu kali, manjul kaya banyu kendi. Sing ati-ati lan waspada. Donyamu luwek. Zaman riyen niku kan niki, Mbak, kata pemberontakan niku nggih saking kerabat-kerabat Raja Majapahit niku rebutan tahtah ngoten, Mbak, napa leres niku?
Wis ora kenek diaturne. Dalan sliramu isih enom. Yo nek wis tuwek kaya wong wis tuwek ngono iso. Ngerti? Nggih. Nek sik enom ngene iki urung tamtu sak dalan, wong enom karo wong tuwek iki akeh gelohe wong enom. Mulane nek wis jemput gawe duwe lusaan. Aja gampi kenek lamis irisan, aja gampi kenek legine madu. Madu ku nek legi mang dilepeh. Ya ta lah. Dilek ae. Banyak gunung ngene. Pengape gak krungu. Ngaji kuping budek mata pijak. Kaya lah nek blah Allah apa-apa. Jadi kono nek ngene saiki ketekan. Guntur saiki wis sembiar. Bejo-bejane sing lali, bejo-bejane sing eling. Nek eling akeh cameke, nek lali akeh cilakane, ngono ya. Aturi wawatan, ya. Waspada ya. Nggih. Aku balik ya. Nggih, Mbak. Ora ana udute, lah gak paling udut, gak gabek udut ngono. Aku balik. Assalamualaikum. Nggih. Salam. Posoan gua. Lha iku jarum super iki.